dan lain-lain. Monggo dados ya. Monggo. Monggo Bu E. Semua dedek ayo. Bu Demo anu Rien, sibuk Rien, Pak Demo Rien mriki monggo. Mas Yadi. Ayo. Tolong Pak Ketua. Pak Ketua. Pak Ketua PKK. Dan juga Dharma Wanita. Oke. Ibu PKK sudah di sini. auranya terus berbeda loh Mas. Pripun. Kawet pau lho.
Panjenenganipun menika Ngetan-ngeten kok. Dek Landa. Sukunipun. Auranya Dibabas menyala. kanting-kanting nggih. Iya. Heeh. Monggo. Nggih, gen randi utang. Kersane tombol saya. Nggih. Sak lagu anting-anting. Ayo monggo saya. Au. Piye Riz? Au. Marpon. Ya.
napa? Joko Mlarat ya Mas. Nggih, monggo. Ketang sajroning ati dalan luhur saya merati aku kowe ketika merko leren iku ngasmara Joko Mlarat Mas.
Nge. Ditutuk kesek entak kesek lagi ngono lho. Siap, Bos. Puput ketuman ta ya. Aja Monggo Pak Mat. Kakak ingin ikut joget. Tini sama Dedek yuk joget. Alah, iruh ae lho, Mas. Enak ayo tini. Kakak. Iruh ae nek cahayu lho ya Allah. Kakak. Yo. Aja sebelang seket ya Dok, tamponen. Matur sembah nuwun. Yo. Monggo. Kembali masih bersama Semar Muda Indonesia. Ayo.
sembah nuwun.